Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun nyunarake sekatresnan dalem Gusti lan martakake rawuh dalem Gusti wonten ing tengah-tengahing manungsa. Natal estu dados riyaya sing sampun terkenal boten namung ing Indonesia ning sadonya. Lan yen kula panjenengan ningali ing mall-mall wonten ing dalan-dalan kathah ornamen Natal sing kula panjenengan saged tingali. Ning ingkang baken menapa maneka warni ornamen Natal menika nggih ndadosaken kula panjenengan lajeng wantun martosaken Gusti Yesus. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Nabi Yana ingkang rikala semanten pinanggih kalian Sang Timur ing padaleman suci kados Simeon lajeng martosaken Sang Timur marang sinten kemawon sing ngantu-antu kamardikaning Yerusalem. Menika salah setunggal bab ingkang kula kinten penting. Natal boten namung awake dhewe sacara pribadi ngriyayakake Gusti Yesus sing miyos ana ing alam donya jaman semanten lan kula panjenengan estu bingah. Ning kados pundi awake dhewe ya asung paseksen bilih Allah kersa nunggil ana ing uripe awake dhewe. Bilih Allah ingkang manjalma dados manungsa menika juru wilujeng lan panebusing donya. Nabi Yana saged dados tulodo anggenipun kula panjenengan mujudaken iman sing misioner sing bisa asung paseksen menggaing Sang Kristus lan kathah tiyang sing lajeng tepung kalian Sang Kristus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 2 ayat 36 ngantos dumugi 51. Nalika samono ana nabi putri asma Ana, putra Panuel saka taler Aser. Yuswane wis akeh, biyen bebrayatan 7 taun lawase. Saiki wis waranda umur 84 taun lan ora tau mingset saka padaleman suci. Rina wengi suwita ing Allah srana poso lan sembayang. Ing wektu iku Ana uga ana ing kono lan memuji Allah sarta martakake Sang Timur marang sapa wae sing antu-antu kamardikaning Yerusalem. Bareng kabeh sing kudu ditindakake miturut anggering Allah wis rampung, banjur padha kondur menyang Nazaret ing Galilea, papan asale. Sang Timur mindak-mindak ageng lan santosa, penuh ing kawicaksanan lan siing Allah. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti
Kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Nabi Yana lan Simeon kekalihipun memuji Allah kanthi kekidungan awit pinanggih kalian Sang Timur. Yen kula panjenengan bayangake mbok menawi kados simbah-simbah jaman rumiyin utawi tangga teparo jaman rumiyin, yen pinanggih bayi sing nembe kemawon dilairake, dibopong, dilela ledung, terus dikudang. Lan rikala Nabi Yana pinanggih kalian Sang Timur lengudang nggih kanthi memuji Allah. Sepisan malih wontenipun momongan menika sih nugra dalem Allah dipun alami dening Elisabet lan Ibu Maria. Lan temtu sampun saklumprahipun yen Nabi Ana Simeon ugi lajeng memuji Allah awit ningali Sang Timur momonganipun Ibu Maria. Menika dados pitedah tumraping kula panjenengan langkung-langkung Bapak Ibu brayat ingkang sampun kagungan putra, kados pundi ngrawat, didik, njaga, ngayomi, ngopeni momongan panjenengan kanthi penuh katresnan lan welas asih. Aja ngasih anak kuwi mung disenan-seneni merga salah, apa meneh le nyeneni nganggo tembung-tembung sing kasar, sing nyelekit. Temtu menika nglarani, apa meneh ditambahi sikap-sikap sing kasar marang anak. Anak menika nugra dalem Allah sing dipitadosake ana ing brayat mila nggih digulawentah sak sae-saenipun. Ing pungkasan Injil kala wau Lukas paring pitedah Sang Timur mindak-mindak ageng lan santosa, penuh ing kawicaksanan lan siing Allah. Menika temtu dados gegambaran woing pendidikan utawi panggulawentah brayat suci marang Sang Timur. Dadi mindak-mindak ageng lan santosa temtu merga nggih diopeni, digoleke pangan lan menapa sing dados kabutuhane. Ning ya tambah santosa, tambah kuat. Merga apa? Ya dijaga kesehatane, dijaga mentale, pikirane lan atine. Penuh ing kawicaksanan lan siing Allah. Kawicaksanan menika perlu tulodo. Mila kula yakin tiyang sepuh Ibu Maria lan Santo Yusuf anggenipun bangun gesang sesarengan nggih penuh ing kawicaksanan. Nek ana masalah ya dirembug bareng, ora malah nyalahke siji lan sijine, utawa sijine nesu-nesu muring-muring, sijine MGT. Yen tuladane mekaten, kula yakin anak boten saged penuh ing kawicaksanan sarta siing Allah. Kula panjenengan saged mbayangake kados pundi Gusti Yesus estu penuh ing siing Allah merga nggih brayatipun Santo Yusuf Ibu Maria tansah bangun relasi sing intim kalian Allah. Sembahyang, tindak sinagoga saben Sabat, tindak padaleman suci saben Paskah. Sedaya sing dados kewajiban agami Yahudi rikala semanten dituruti, ditaati. Lan menika ingkang dayani Gusti Yesus estu kapenuhan boten namung siing Ibu Maria lan Santo Yusuf, ning ya siing Allah. Mila tumraping kula panjenengan sami Bapak Ibu anggenipun bangun brayat suci, monggo boten namung nuruti sing kadonyan, sing kajasmanen, sing material, ning ya dikebaki olah rohani, gladi rohani, urip rohani ana ing brayat. Wiwit wonten ing kandungan, anak wis dikenalake karo Gusti Yesus, karo lagu-lagu rohani, karo sembayangan-sembayangan sing bisa dirungokake dening anak ana ing kandungan menapa rikala tasih bayi.
Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.